Ya, iwae wis diani kok. Di foto iwae sing mulai kerja, guys, hari ini. Mulai kerja, guys. Kita lihat kita pantau kita loh lembu soal aku mangan kok enak sego pora lip orang dia sebenarnya kaya tapi itu gitu aku mbok imbuh aku mbok napa mulai neh wonge ora sih ganti nyang kene sarep melik acara bakar bakar masa lagi orang ngalih konggun bakaran ya Allah ya salah kantung bagian apa? Ini cilik ini tuh. Ya kurang menapa. Terus kutilane teh. Ruci iki terus sing cilik di dhisikne, mergo ge anu cah cilik cilik. Ya engko kok mampu. Hah? Jame. Alah lah nek tak mampu, lha wis ora sak tampah. Wis diterterne kae. Wis pak. Ora mangan, mangan diane. Mangan, sik mangan, guys. Kita makan hari ini sambel buka kudu napa opo pantor link deh cek dong gaya konten ini yo ini kontennya gue barang deh pemilu gue apa apa murah apa mentok di nek kok yo kowe ta? Yo kene iki lho. Kok wong loro lah jenengku gak masuk. Endi cuci sik kok. Ngopo wae ya. Wes tak kaya iki. Kene. Pak Kemi aku ruwok. Kowe teko ndi? Wes aku ngene. Wes kaget juga sampe sekane ngiri dino nek gedhe. Wes kesat klepne to. Kudu dilek. Wajib ya. Yo kene to iki amar pemilu iki. Nah, sing dhuwur dhewe. Pemilihan umum telah memanggil kita. Karek lagune judule sing piye neh we? Gak kuwi, kok gak. Yo tiap tahun yo ganti to. Seluruh rakyat menang. Apa? Oke. Oke, matur suwun. Wis nek anu mesti ngono wi. Eh balik nene, weh salah sedo mangan, weh. Kesu. Lah nyapa kalong aku nyeplok apa? Ya ya wah. Eh wis jengkeran ngono. Mandel nang rusuhin aku nyeplok nang wong apa-apa. Ibu no. Eh apa? Biasa langsung sedih le model perkara makanan iki, guys. Loh, kok ora ro api ne? Lah wis, nek wis sakmene mbok engko neh engko sathik. Kalau ngono sathik. Aku gak masalah ngguri ne. Kalau ngono sik segone. Engko neh, engko neh. Mangane carane sathik-sathik. Iki segone gak cukup. Arep rebes. Arep rebes. Arep rebes, Bu. Wis arep rebes. Iki pancen jenglang wong enak rebes. Bocah brebes guys. Diseneni, diseneni mae. Mae juga langsung brebes. Siapa brebes? Aduh. Ora kok ora leres sanggrongan kok. Apa?
Lagi nggak apa lagi? Kok enak anu lagi? Tiba teh. Ya, tau gak acar tau. Sambil di. Sambil terasi. Eh. Nggak mau mas, mas. Yang terasi, yang gurih. Langsung melebu kamar, ngeblek. Tadi sauri, ini yang gak tadi sauri menang. Oke, Bu. Jadi nih kita ingin ngomong dewe. Jadi perlu dewe. Lah di bel saya toh. Bel siapa cairan nek kalau pin. Ya mak mungkin itu dulu deh kalau kan nanti beda ya. Mungkin kan dulu nomor ya aku tapi. Beh koring nuwila. Iwak suwiran jatai bakar. Jatai bakar. Rasanya juga bakar ini ngono. Nah, salah. Minggu kaya kaya anu minggu dibualek nene. Iya. Dibualek nene. Wong bakar karo-karo nang kowe sing karo-karo ya. Kowe aku kudu ndebrok aja mangan. Heeh. Ndo. Ndo aku ya ora wong aku lesu. Ya ora mungkin. Kita makan. Kita makan. Enggak tekne di brok ramangan toh. Kita makan ayam bokir. Sing balung-balung enak iki kene iki. Cilete ndi? Ora enak. Kene iki. Yo ngene kita gila cilet. Aku mau tumon. Oke. Okay. Bila paling tutu ya. Ya wis kiai wis. Kita makan ini guys. Kita sih dibakar lagi. Yeah. Agak mateng. Dibakar apa lagi tuh sih? Begini. Dikorane. Kalau dibakar ya. Ki bakar apa ki? Kok gak dikai bakaran ki? Lagi ada di tas nih. Cekin golong menit. Sedo daya angin rusak. Surabaya. Iya. Wis karo bumbu ya. Oke, terima kasih. Hari ini adalah hari makan-makan.